Assalamualaikum Lur, ketemu maning karo nyong ki dulur lanang sing merantau atuh banget nang Kalimantan ora bali-bali. Nah, ki suasana nang kampungnya aku ki sing tempat tinggal aku kuwi mari kepengin penasaran ki kanan kiri lagi sebelah kanan kelurahan, sebelah kiri kuburan. Iki nang kene gersama aja lho. Nang kene ki tanah pasir lho, kayak tumpukan pasir, kanan kiri ki pasir ora kaya nang Jawa. Yang nang bangunan kene jane ya kepenak, tapi harga pasir ya kuwi larang lur. Nah, siki otak titok nak kepriwe keadaane nang kene lho. Nah, kayak sebelah kanan kayak kelurahan sing kita kliwati nang aku kayak dulu kayak sing jenengane kelurahan nek mangkat kayak lurus terus tapi mentok belok kanan kayak pelambuan tak nawini kang kene kuwi paling 5 menit dadi ora usah adu-adu rek kemarin ngene tak telpone tak paranane kok lho kowe aja kuwatir nang wis tekan ngene tak siamat kopi telung ceret gedang telung epek karo gembus telung piring pokoke sampean wis ora usah kuwatir apa maning ngapune turu aku seneng epol lur telung dina telung ngubungi tak layani lah kayak ngerjalan maring kayak lurus terus kayak maring kota lur maring Pangkalan pun tapi ya kuwi menggak wong senengan dalan nang kampung gue berapatan ya wis lur kok tak bilang nang lagi lur nang kene kadane kayak lur panas banget sampean ngerti dewek kae wit-witane pada mati ora kenang banyu apa mending ki lur lang kene lagi ora udan 3 minggu jadi ya iki kadane lur kering lagi alhamdulillah wis mantan bertahan tapi sampean ngerti ora lur ki wit apake udah wit kelapa sawit tapi ki wit kurma lur tapi ya kuwi wis tahun 4 tahun ki ora tau woh lur tapi ya kuwi lur jane aku nyiap narik lur kang wis woh arep tak kalau kena maring kampung tapi ya kepriwe maning tur kadane kaya iki ora wong ya terpaksa ngori kebalik kok blarak kayak bayi lur kok kenang-kenang cukup pisan pas kemarin ngene kuwi lur wah rendel banget pokoke aja kuwatir tak kawana telu kandi tanggane kang main keduman kabeh tan rumah lor rumah kidul rumah kulon rumah pokoke dibagini ya lur wong jenengane telu kandi masa dipangan dhewe kan ora mungkin tak lur pokoke tak siap nawit akeh banget lur iki wit siji mane ya kuwi tapi ya ora wong malah kae sing kelaras tok di sini ndak wis kepriwe arep wong kudu ngombe kelaras tapi aja kuwatir lur nek ya ora wong kok ana maning tanaman maning lur iki jenengane kayak sebelah kayak jenengane tanaman matoa nek iki urung ngerti kuwi buah matoa kuwi kaya apa buah matoa kuwi asline buah kangtan Kalimantan lur tapi rasane enak kuwi kaya kelengkeng sebelah kene wit-witane pada mati kabeh aku bingung kita namanya apa wit gandul apa wit gedang ya kayane ya ora tutuk masa nang ngarep gedang lagi lur iki kuwi lur kok ngerti kemarin ngene ya 3 tahun apa 4 tahun mampir ya lur sedenge wit wis wong ya mudah-mudahan lur tapi ora ya paling ora yuk ya lur wong jenengane nang kene panas cuacane panas memang ketone nang kene adem lur padahal panas ya lur tapi aku heran lur walaupun nang kene panas kok sukete kok pada subur-subur kok iki ngerning wedhus nang kene lur ora repot-repot ramban lur nek sukete kaya iki tapi nek ora kok bergole ambabati lur nang ngeri kemarin ngene ndek wedhus gawa bagi sukete lha iki ngomong-ngomong sepatang ngopi apa urung lur ayo sepatang ngopi ki jam-jam 10 ki enak-enake ngopi karo pacitan lur apa maning ditambahi udut kutang garam filter luas susah ketone seger temen ya wis aku tak nyumut kopi sing mau di besok sisa esuk mau lagi yang nek jam-jam semene memang ora ana wong lur nang ngomong aku dewek ya wis iki bayang kok matur suwun guys nglongok maring desane aku mudah-mudahan sampean sinang kampung pada waras selamat lagi aku tak ngopi disit karo bungkusan rengginang ketone siana mau tuku sore lagi untuk arep mangan rengginang disit jali lagi mumpung kopinya siang tak seruput ya mudah-mudahan waras selamat sampai jumpa di video yang lain ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.